Dawi Gusti Allah. Wa man a'radu 'an dzikri fa innahu ma'isatan dhanka wa naksuruhu yaumal qiyamati a'ma. Sing sapa wong wis ora peduli karo peringatan ing Gusti Allah, orang rewes nang peringatan ing Allah, akhirnya nampak wong iki uripe bakal rupet. Senajan jagat iki jembar utuh, ning rasane rupet ana ning susah gawut mergo pancen kaya ngeten iki kelakuane. Mergo wong iku seneng dunya, akhire wong gawe susah karo dunya.